ambuko. Wiwaraning carita-caritane kang ngringgit purwa. Purwaniro carmo melulang cinorek tinatas sinungging ginambarine kon jalma. Jamaniro para wali ngulah nyulah rehing agama. Agamaning budi luhur kelir ginelar. Pindaning jagat gumelar gelare warna putih. Putih hingga ngamengku perdine suci. Jagatiku si pate suci. Datan kelepetan marang dedosan. Anane duso pergosoko pakar tining manungso. Semu kerep doto pitono. Bebuko hamur waning kondorin aci keruntuting boso. Bebasan ambabar budaya kantir guregenging swasana. Remu-remu yang arko sumunar semune hange semi swasana. Anenggih wonten lengkek ing gunung kendeng ingkeng dahat hang lelo. Kaliling dening salju papan kang sarwa miring. Warna biru beborean cahya wenes winangun pantes. Sumusul kayu gunggang manglung jurang lenggak lenggok ilini kang tuyo. Suarane kumrincik rindik kekelumpukaning tuyo anjuk ing tebing dadiyo gerujukan dasar siti subur. Wibo mira tuyo katingal kinembeng ijeming gegodongan. Datan kantun sesekaran kang monco warno kalamun sinondro pangyaya gunung akemul permadani. Lur-ulur mahayating gunung katrane talun dagang saben sajangkah mangambal. Katingal inggil agul-agul watu lintang pinggire kinapit perbatang malang. Toto luguri marang derajating panembadatan katilaropoto tandane saben-saben deleng. Wonten bale palerman kang seratan sasono manembah kang akaryo jagat. Katingal payon tinundo tigo sedaya adek-adek selo perboto kuku baku sarto pengkuh. Gegandengan datan genggang katingal soko guru telung perangkul gedene. Tinatah tinaturenggo pindo sisiking nunggo. Kasonggo umpagung cake kukilo pinindo das denomo. Ingkang aja jampang mekaring kembang terate dawaning blandar wolung depo. Mangko bayonilo cendane gilar-gilar pangyaya samudro hamblabar. Dasar menika gumelaring projo Dworowati. Sinten to punika jejulungipun Alendra Dworowati menang denat ucapna jejuluk Prabu Kresna. Yo Kesomo, yo Narayana, yo Trimurti, yo Wisnu, Bathara, yo Padmanaba. Pinuju Harispati Legi Sang Prabu miyo sinewakaning sitinggil binaturata lenggahing dampar denta. Binalipiting kencana binatiking sesutyaretna lemekabut permadani sinebaran. Sari-sari ginondo widu jebat kasturi ginar beging bedoyo serimpi biodo manggung ketanggung banyak dalang sabung galing arto waliko. Kacu mas dwi panggo ingeng sedoyo saking kencono bebakalan. Rep tidem permanem. Tanono swabawane walang alisik gegodongan tanono basamirono tan lumampah. Sang Nata nampi rawuh yana teng mandura kalebet kadang werduan jejuluk Prabu Baladewa. Ya Balarama ya Kakrasana ya Wasi Jaladara. Pilenggahipun jajar kalian Brahmana saking suka lima. Peparab Dahyang Durna ya Resi Kumbayana. Pendhita kondang kawantar-wantar gentur tapane manceleng pamujine nanging kagungan kuciwa.
kucewanipun Pandhita Durna kerem ngemuli marang hardaning Angkara Murka senengo barobar gawe citrakaning liyan. Sanata ing ngadeping kang putra saking kasatriyan Panjang Mas kekasih Raden Setyaka. Dasar satrio tambak mas banyak pangan dikane lantip panggrahitane lenggah yaya konjem konjem yang bantol wadhanane sinten topuniko kalebet setunggal bebetenging projo Dwarawati kekasih Raden Harya Setyaki ya Singomolang yo banyak kapulaga ya Bima Kunti dene ing setunggal kalebet warangka dalem patih negari Dwarawati Rekyana patih Udawa saka Widara Kandhang kekalihnya sami hanganti-anti dawipun Sri Narada Prabu Kresna ing pagelaran Andharpara Punggawa saha wadya jejala bebet hambla bareng antos dumugi sanjawining tratak kaya ndoyong-ndoyong pancak sujining alun-alun kadheseking wadya kang samya sebo abro maneka warna busana niro kawuryan pindho sekar setaman mangkono sang Prabu Asung Sasmito ingkang dereng kawi jiling lesan yana sembah kiring ulun kapur bore sang murbeng rat murbeng rat sahanan ingkang cara manis cara
konang seda simawe kuku sawe kung. Masih kentelakan masih kentelakan yang kona ngamong mojweng mangga kue manugroho larasis wanto tanpa smino leyo Taning Nalendra Ratu Tomo menyangat sangka wayahnya lagi rumaras rinenggo laring po Yonong sir man doyong
Mandoyo sekare kismong jaladri kapetaning Suryo dining wang kawo anjras sumumbun saking sariro resang Salelo lelo lelo risang sekar nalendro suksmeng no Rum setiwas moro dewa dewa tani Dewataning suksmeng nala salira madibya dibya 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 jayeng Sang Nata angendika Jelek tumur ngangkoso timbuling prantiwi yang sukma dilinangko mugeng sun pinaringan karagayon mangke to mangke katurawi pun jingandiko koko prabu bolo dewo sarawu jingandiko tan sawinantu saking karagayon koko prabu weladala yayi bedoro kadange pun kakang wong kang manis wong kang ireng wong kang wicaksono yayi bedoro tekane pun kakang saka Mandura teko ning Dwarawati kene tansah winantu saka Karahayun ora ana pambeng sawiji apa yayi bedoro kawula nuwun inggih syukur bagya sewu seketi jumurung kakang prabu jiman pepundhen kula Boten namung sak rawuhipun jingandika Kakang Prabu ripa duka kula ngaturaken pasegan panakrami katur jingandika Kakang Prabu jimat pepundhen kula. Weladalah. Hal toko kira gunung-gunung iku ora gedhe nanging gedhene gunung kita sikalah kelawan gedhene atinipun Kakang Yayi Bendoro.
ing atase Yayi Bathara ki kondang kawantar-wantar Nalendra paniti sing Wisnu Binatara. Nanging sawise pun kakang teko ning Dwarawati kene Siadi deku-deku ngaturake sungkem kelawan pun kakang. Yo, yo Yayi Bathara. Tinompo kanthi legoti asing manipun kakang ora liwat puja pangastutine pun kakang we kebatam panono. Yayi Bathara kawula nuwun inggih Kakang Prabu jiman pepunden kula. Sanget anggenipun ripa duka kula nampi kula tampi kula pundi mugi ndadosaken bawa kawibawan mugi ndadosaken jejiman Kakang Prabu jiman pepunden kula. Muga-muga Yayi Bathara ya Yayi. Kulan turi pinarak lenggenggang sekeco Kakang Prabu jiman pepunden kulo. Wis ora kurang kepenak sawi jopo Yayi Bathara Yayi. Nuwun sewu katuramipun jingandika paman pendito Durna saking Sukolimo paman pendito. Sarawu jingandika gitan sawinantu saking Karagayon paman pendito Durna pucuk pucuk pucuk. Blegeduk monyor monyor manuk prit gantil buntut tekiso. Kawula nuwun inggih nggih, Anak Prabu Kresna. Ingkang bapa kula saking Sukolimo tansah winantu saking Karagayon boten wonten pambeng satunggaling menapa. Anak Nata Darawati. Kawula nuwun inggih syukur bagya sewu seketi jumurung paman pendhita boten namung ngaturaken pasegan panakrami sarawu jingandika paman pendhita Durna. Inggih, inggih. Sangat anggenipun ingkang bapa kula nampi nggih, Anak Nata Darawati. Kula tampi kula pun dimugi ndadosaken bawa kawibawanipun ingkang bapa kula saking Sukolimo. Mboten namung puja tuwin pangastutipun ingkang bapa kula tinampi Anak Nata Darawati. Kawula nuwun inggih paman pendhita sangat anggenipun ripa duka kula nampi kula tampi kula pun dimugi ndadosaken bawa kawibawan mugi ndadosaken jejiman paman pendhita. Inggih inggih. Mugi-mugi kemawon nggih Anak Nata Darawati. Kula aturi pinara lenggenggang sekeco paman pendhita. Sampun boten kirang sekeco satunggaling punapa nggih Anak Nata Darawati. Nuwun-nuwun sewu Kanjeng Rama mandharingkang putra kula pun setya kagung ngaturaken sungkem kalebeti sayogi konjuk sandhaping pepodo katur jingandika Kanjeng Rama jimat pepundhen kula. Mugi katur jingandika wa Prabu jimat pepundhen kula katur yang penemban Durna Setyaka ya tinampa kanthi lega tiasing manipun Rama nara liwat puja pangastutine pun Rama we kebatam panono. Weladalah. Putra Gungger Setyaka ya tinampa kanthi lega tiasing manipun umur liwat puja pangastutine pun we kebatam panono. Ya Setyaka ya. Tinampa kanthi lega tiasing manipun yang ora liwat puja pangastutine pun yang we kebatam panono. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama wa Prabu yang penemban Durna. Gurawalan anggenipun ingkang putra kula nampi kula tampi kula pundi wonten mustaka kula dencang sampun saking rekmo kalungaken wonten lingaya. Rumentaking pranadya mugi ndadosaken jejimat muga-muga kulub Setyaka ya muga-muga kulub Setyaka ya. Ya Setyaka ya muga-muga kulub. Mario gak nondi setingin dati tiswanmu kulub. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama sampun boten kirang sekeca satunggaling penopo jimat pepundhen kula. Nuwun sewu kepareng ingkang Rayi kula Setyaka ugi ngaturaken sungkem pabekti sayogi konjuk sandhaping pepodo katur Kakang Prabu jimat pepundhen kula ki katur Kakang Prabu Baladewa ki katur bapa Prembahan Durna. Kawula nuwun inggih ingkang abdi kula saking kepatihan punudawa ugi ngaturaken sungkem pabekti sayogi konjuk sandhaping pepodo katur Gusti kula ingkang sinuwun ugi katur Gusti kula Prabu Baladewa ki katur bapa Prembahan Durna. Kakang Udawa Diman Setyaki ya. Tinampa kanthi lega tiasing maning sun ora liwat puja pangastuning sun we kebatam panono. Setyaki Kakang Udawa ya. Tinampa kanthi lega tiasing maning sun ora liwat puja pangastuning sun we tampanono. Ya Setyaki Udawa ya. Tinampa kanthi lega tiasing maning pun bapa nara liwat puja pangastutine pun bapa we kebatam panono. Setyaki Udawa. Kawula ninggih sang tanggenipun ingkang ripa duka kula nampi kula tampi kula pundi wonten mustaka kula cencang sampun saking rekma kalungaken wonten ngoyo. Hormataking para nedya mugi ndadosaken jejimat kawula nggih ing abdi kula nggih sanget kula tampi kula pundi wonten mustaka kula cencang sampun saking rekma kalungaken wonten ngoyo. Hormataking para nedya mugi ndadosaken jejimat. Yo Kakang Udawa Diman Setyaki. Muga-muga Kakang Udawa Diman Setyaki. Muga-muga Setyaki Udawa yo.
Mario gak non diset ingkang dadi tismanmu tiyaki Kakang Udawa. Kawula niki sampun boten kirang sketsa satunggaling menapa. Kawula niki sampun boten kirang sketsa satunggaling menapa sinuwun jimat pepundhen kula. Setyaka dewet pangandika Kanjeng Rama maju ke para ngarsa ing ngarsanipun bapa. Kawula meninggih ngestuaken dawuh. Lir sabating sonto miling mangguladi puspita medemenda kang warni sekar warasi kie om ku menyuting tias boyoto ku menyuting tias boyoto jatuh Kromo ing om ing miat langening kalang yana gelar panda moncar tinon lir kekonang tanem sureng sorote tanah padang purnaming kekono dasare mongso ketigo yang sukma mustikaning jagat raya Setyaka dawa pangandika Kanjeng Rama jimat pepundhen kula mengkoton dhisik apa to kang dadi gugupin tiasira dupi nampi timbalane pun Rama kulup kawula nuwun inggih Kanjeng Rama jimat pepundhen kula kados sinambering gelap lepat ingkang putra paduka kula dupi nampi timbalane pun Kanjeng Rama
Milo gegancangan ingkang putra paduka kula minggah wonten ing pananggilan sowan wonten ing ngarsanipun Kanjeng Rama mboten nampung tansah cumadung dawuh cumadung diduka Kanjeng Rama. Tansah ngulungaken jonggo ngelingaken karna ingkang putra paduka kula. Upami ingkang putra paduka kula menika kagungan kalepatan sumangga kapidana Kanjeng Rama jagat dewa ya bathara ya jagat kramudita. Ngono ya ngono ning aja kaya ngono Setyaka. Aja duweni panyakra bawa kang werna-werna, aja kejero nang nggonmu mumus. Tinimbalan bebarengan kelawan paman Mustiake kelawan sewakmu Pati Udawa amarga ari palenggan iki panangkilan dwara mati karawuhan wakmu Prabu sinarengane yangmu Pendhita Durna kang yektine bakal ana wigati kang bakal dingendhekake ari palenggan iki. Ngejobo saka kuwi ora ana dawuh kang bakal tak paringake kelawan sirampo kelawan si Pakmu Patu Dawa pamanmu Setyaki. Pun Rama arsa mundhut mitrana ning ngarsane Pakmu Prabu Baladewa sinarengane yangmu Pendhita Durmara gage lungguh ning sisih Pun Rama. Setyaka kawula nuwun inggih ngestuaken dawuh Kanjeng Rama diwaji jimat pepundhen kula. Kresna rumegating cakraniro kinadu Sekar Wijaya Kesuma eling ana sagunung rong gunung dayane ngaji tiwi krama Kaka Prabu Yayi Bathara kadangipun kakang wong kang manis wong kang wicaksana wong kang berbudi bawa laksana nuning nggih Kaka Prabu jimat pepundhen kula kapisanan ngaturaken sugeng rawuhipun Kaka Prabu ari palenggan sak mangke rawuh sesarengan paman Pendhita Durna dene dungkap angka kaping kalih nyuwun agunging samudra pangang sami Kaka Prabu. Yayi Bathara njaluk pangapura bab perkarane apa Yayi? Dene ari palenggan sak mangke. Kaka Prabu rawuh sinarengan paman Pendhita Durna ripa duka kula menika mboten saged atur pakormatan kados padatanipun Kaka Prabu. Jagat Dewa ya Bathara ya jagat kramudita Yayi Bathara Yayi. Perkarane siadi ora bisa atur pakormatan kaya padatanipun kakang kita koho ning Durwati kene ora usah siadi iki menggali kanthi jero.
ora usah si adik duweni rasa ewoh pekewoh lingsem kelawan pun kakang jalarane opo. Tekane pun kakang bareng-bareng kelawan paman Pendhita Durna ora paring pawarta kang luwih dhisik ora ngarsane si adik. Jembar samudrane pun kakang gedhe pangapurane pun kakang. Yayi Bathara yayi. Kawula nuwun inggih Kakang Prabu jimat pepundhen kula. Matur sewu nembah nuwun dungkap angka kaping 3. Kadingaren janur gunung Kakang Prabu rawuh sinarengan paman Pendhita Durna yektosipun badhe wonten wigatos ingkang badhe dipun ngendikaken. Ari palenggan sak mangke sumangga Kakang Prabu. Dipun ngendikaken dipun babaraken kemawon. Awit menawi kagungan pangunek-unek ujaripun pangandikanipun para winasis. Boten dipun babaraken boten dipun ngendikaken kaya dene ngandhut pitik mati kaya ninggal bocah sapinggiring jurang Kakang Prabu jimat pepundhen kula. Sumangga ari palenggan samangke mbok menawi ripa duka kula mereka saged klungsu-klungsu paring udu. Mbok menawi ripa duka kula mereka saged sami udan-udan pamanggi paring pepanjar Kakang Prabu. Mustekaning Nalendra Tama Berputi Bawa Laksana Jagat Dewa Yo Bathara Yo Jagat Kramudita. Yayi Bathara, Yayi Bathara Weladala. Biar Padang Penerawangan. Biar Padang Penerawangan. Paman Pendhita Durna paman pucuk-pucuk. Sumangga ngger anak Prabu Baladewa, ari palenggan sak mangke anak Nata Ndrawati sampun ngeparengaken. Anak Prabu mereka kinen ngendikaken menapa king dados wigatos sing pananggilan agung ari palenggan samangke nuring paman Pendhita Yayi Bathara. Matur gunging panuwun sawise pun kakang ki dikeparengake supaya babar apa kang dadi wigatening pananggilan agung. Tekane pun kakang bareng-bareng kelawan paman Pendhita Durna. Ya iki kaya ngene boroh waleh apa bloko suta wae. Senajan pun kakang kinalendra, senajan pun kakang iku jejeging ratu, nanging pun kakang ki lagi dadi dutaning ratu, pun kakang ki lagi dadi utusaning ratu Yayi Bathara. Nuwun inggih Kakang Prabu jimat pepundhen kula. Ora kejaba Nalendra saka ngendi, ora kejaba ratu saka ngendi, kelebu kandangmu Yayi Prabu Duryudana. Ari palenggan kepungkur, ari Respati Legi kepungkur. Ngastina kinganake pisa wanan gedhe. Ngastina ngawontenaken pisa wanan ageng Kakang Prabu bener. Ngastina kinganake pisa wanan gedhe. Kadang merdo, kadang taruno, poro sesepuh, pini sepuh. Tinimbalan uneng arsane Yayi Prabu Duryudana. Menggaliake bab perkarane ing besuk tembe. Titiman sane, tumekaning perang gede, Broto Yudo Joyo Binangun. Titiman sane ketekan perang Broto Yudo Joyo Binangun. Yayi Prabu Duryudana ki kepengin gayuh. Kepengin gayuh muri bisa kasembadan muri bisa. Pikantuk ing besuk tembe. Unggul jurite. Anggone ngelakoni peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Awit peperangan oning jagat royo ki ono patang perkara. Kaping pisanan ke perang Pamuksa, kaping pindho ke Gontoroyono, kaping telu Gujali Suto.
kaping papate Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh wis padha ngerteni, kabeh wis padha nguningane peperangan gedhe kang ana ing Jagatraya pungkasan Bratayuda Jaya Binangun. Iki peperangane sapa? Pandhawa kelawan Kurawa. Peperangane sedulur tuwa kelawan sedulur nom. Peperangane sedulur nom kelawan sedulur tuwa. Ing besuk tembe bakal kasumbatan gelem ora gelem Bratayuda bakal dadi. Iku tansah den penggalihake siang pantoring ratri Yayi Prabu Duryudana mulo kang saka kuwe anut pangandikane. Yayi Prabu Duryudana bisa kasumbatan ing besuk tembe unggul jurite. Kurawa bisa menang sajroning peperangan Bratayuda yen wis kedunungan wahyu. Yen wis kedunungan wahyu ya kuwi wahyu tunjung putih. Wujude kembang ya kuwi kembang tunjung putih utawa sekar tunjung seto. Biar padang penerawangan Yayi Bathara. Awit ing jagat raya kang lagi pinitaya dening dewa. Ora kejaba ki Ratu Jemani kadange pun kakang dhewe Yayi Bathara, mula ari palenggan iki. Pun kakang lagi dadi dutane Yayi Prabu Duryudana supaya nyuwunna ning ngarsane Yayi Bathara. Kembang tunjung seto paringake kelawan pun kakang, wis aja wigawigi. Ojo malang temoli, ojo kagiating penggalihmu Yayi Bathara. Munggao ning kayangan Untara Segara. Munggao ning kayangan Untara Segara, swano ning ngarsane Sang Hyang Wisnu Bathara dijaluk. Kembange dijaluk. Kembang tunjung seto jaluk, mengko paringake kelawan pun kakang. Tak paringake kelawan Yayi Prabu Duryudana kanggo kemenangan ing besuk tembe Bratayuda Jaya Binangun.
kaya ngono pamandhati ing kadene pokang ing yai Bathara yai. Kagiyatri sang kapirangu rinang kolegi nempit nempit dosang retnani ngebawono yoki tukang walangati yoki tukang nersi ngetias koyong ono pokang dadi wigatine pun kakang yayi Bathara yayi wis ojo wigawigi munggau neng kayangan untoro segoro dijaluk oneng ngarsane sang yang Wisnu Bathara kembang tunjung seto paring ake kelawan pun kakang mengko bakal tak atur ake kelawan Yayi Prabu Duryudana perkarane besuk tembe Yayi Bathara iki bakal ngombyongi kelawan Pandhawa masa borong pun kakang ora bakalan ngaru biru masa borong siadi ngombyongi kelawan Pandhawa kena kelawan Kurawa ya kena angin ingkang baku pun kakang ki bakal belani kelawan Yayi Prabu Duryudana Yayi Bathara nuwun-nuwun sewu Koko Prabu keparang ngripodo kok kula badhe matur wonten ngarsanipun jingandika Koko Prabu matur kang kabiye Yayi Bathara leres punapa ingkang dados pangandikanipun kadang kula Yayi Prabu Duryudana bilih sinten kemawon ing kedunungan Mahyu Tunjung Seto yang wujudipun Sekar Tunjung Seto punika taran tentu badhe ing besuk tembe Bratayuda Jaya Binangun badhe pikantuk kemenangan Koko Prabu nanging nuwun sewu kabiye Yayi Bathara menawi ari palenggan samangke ripa duka kula kinen minggah wonten ing kayangan Untara Segara suwana wonten ngarsanipun Sang Hyang Wisnu Bathara kula mboten wantun kula mboten saged amarga Sekar Tunjung Seto menika sampun kinodrat kagunganipun Yayi Prabu Puntadewa. Welulang rineka jalma jelma ratu jelma ratu pujangga kandar bendi nurun saking kita bangku sane saking negari monco duing kuno Masjid Demak kawitan mau Bali songo kang nganggit wayang menungso ki bar miring kinaryo tepo palupi oh